ana pewujudan kethek elek tuwek keplek putih memplak kaya kapuk dlangap-dlangap lungguh ngejeki palungguhane Prabu Karna Basusena kepara tanpa duwe tata krama lan unggah-ungguh. Ora layak to layak pantes wujudmu kewan kethek elek kang kaya kowe. Sapa kang dadi aranmu? Tobat-tobat. Wanuh wae durung ana sawijining pawongan nyandak wewujudan ya takon marang aku. Anoman Kapiwara. Oh, ladalah. Aku tau krungu dongengane. Lamun to Kapiwara Anoman kuwi dadi senopatining perang ana ing Praja Pancawati Dendra kala perang Ngalengka diraja. Layak to layak ya. Ya gene wujudmu kaya ngono kuwi kethek kang kaya kowe. Kethek elek kang kaya kowe delangap-delangap pangucapmu kowe kepara ngejeki lungguh kulan uga kepara kowe delangap-delangap arsa mboyongi Kyai Semar Badranaya ana ing prajamu Pancawati Dendra. Rungokno gobokmu. Aku Nalendra Karna Basusena ingkang arsa mboyongi Kyai Semar Badranaya matur ngarsaning Kakang Semar Kyai Semar luwih dhisik. Kowe delangap-delangap tekamu keri arsa amboyongi Kyai Semar Badranaya. Kapiwara kang kaya kowe. Umpamane tak peksa Kyai Semar Badranaya ora-orane bakal melu kelawan kowe nanging eling-eling kowe sawijining senopati. Kapiwara yen kalungguhan iki tak gawe patembaya babar pisan. Kowe yen pancen sekti mandraguna bisa ngasorase yudane Prabu Karna Basusena. Cilik bisa nglarani, gedhe bisa nglangkai punarepaning Kyai Prabu Karna Basusena. Kowe bisa mboyongi Kyai Semar Badranaya. Keparat menantang karo Anoman Kapiwara. Nanging aku ora bakal kepincut, ora bakal kepanceng apa kang dadi sayembaramu sing baku kalungguhan iki arsa mboyongi Kyai Semar Badranaya. Iblis keparat kang kaya kowe. Diwenehi ati supaya kowe bisa ngasorake Kyai Prabu Karna Basusena, supaya kowe yen pancen bisa ngasorake Prabu Karna Basusena bisa mboyongi Kyai Semar Badranaya. Kepara kowe nyenyamah, kowe nyepelekake apa kang dadi patembayaku. Kapiwara kang kaya kowe, yen pancen kowe sekti mandraguna, ayo metu njaba bareng lan kataraku. Lah piye ta iki? Salah kembal manyar-manyar. Pandhita Darna arep nyang ndi? Kakang Semar, lah kok kae malah nang untran-untran geger ana ing alun-alun Karangkadempel kene. Ya aku tak ndelok sing padha geger, syukur kena tak pisah. Dene ora, ya kudu ngguling yuda. Ngono Pandhita Darna. Iya Kakang Semar, aku tak metu luwih dhisik Kakang Semar. Dara Patih badhe tindak pundi? Aku ya bakal nunggoni sing padha dretah kae Kakang Semar.
amit pasang Kalimantabe Wabadranaya senajan kaget wonten ing Jawi sami geger pasami daredah nanging wosing gati kedah sowan ngersaning Wabadranaya kalungguhan iki kula ingkang sowan Wabadranaya lah kok ndara Gatotkaca sungkem kula kunjuk ndara Kyai Semar kon inggih Wabadranaya sungkem kula ingkang kunjuk ngersaning Kyai Semar Badranaya kok ngowawayat Tandara wonten kersa napa wonten kersa napa niki Kyai Semar Badranaya nggih waleh-waleh menapa kalenggahan menika Wa Prabu Puntadewa nimbali kula ingkang saperlu kautus sowan ngersaning Kyai Semar Badranaya wa monggo kepareng kalenggahan menika rawuh wonten ing Praja Ngamarta sampun sawetawis anggenipun Wabadranaya boten lenggah wonten ing kraton sowan ngabiyantara miwah paring wewarah ingkang prayogi tumrapipun para pepunden monggo Wa Puntadewa paring dawuh kepareng nderekaken jengkaripun saking Karang Kadempel tumuju wonten ing Praja Ngamarta wonten ingkang perlu kaaturaken bilih Reretu pagebluk ingkang lumampah muhung awit saking sawetawis Wabadranaya ingkang tilar boten rawuh ngabiyantara ing Paswanen Agung Praja Ngamarta jebul bencana pagebluk niki mboten ngemungaken wonten ing setunggaling wewengkon praja kana kok nggih padha wae ha nggih lan Ndara Setyaki pripun Kakang Semar kautus dening Kaka Prabu Kresna tanpa beda kahanan Ngamarta lan Ndarawati mula Kakang Semar Badranaya ingkang kasuwun rawuh ana ing praja ing Ndarawati awit dawuh pangandikaning Kaka Prabu Kresna nggih menawi mekaten nggih Gus sawetawis saderengipun mengke wonten usada kangge pagebluk bencana ingkang kahanan menika nggih Gus namung kinarya pepenget alam menika ingkang dumadose langkung rumiyin kalian menungsa monggo sami dijaga monggo sami dijaga yen to ana resek aja gampang dibuang luwih ana ing dalaning banyu ana ing kalen luwih resek plastik lan sak panunggalane alam mengke menawi mlumpuh resek dadi sumpeting dalaning banyune mlentor mrana-mrana dadi banjir lan iku luwih ana wit-wit gedhe ana tanduran-tanduran kang ijo royo-royo sing oyote wangkot goceki lemah ana ing pereng-pereng wite aja padha dientekne aja padha ditegori ingkang mangkono Gusti anggone nata ereng-ereng iki kudu ana wit-witan ingkang prayoga sepisan kanggo tadah cebloke banyu saka ing angkasa ingkang angka 2 oyote goceki lemah ana ing ereng-ereng ben ora padha mlorot yen to wit-witane ditegori dientekne sing goceki perenge sapa sing nadhahi cebloke banyu saka ing angkasa sapa mula dados pepenget napa kemawon nggih Gus monggo alami dijaga ingkang kanthi prayoga aja gampang guwak resek ana ing dalan banyu kali kalen lan sak panunggalen monggo ditata sing apik plastik-plastik diolah ya luwih prayoga dene ora sempat ora iso ngolah ya dibuang ya sawetara ora apa-apa ingkang baku aja nganti ngreseki nyumpeti dalaning banyu lan to umpamane plastik ana ing tanah
tanduran ana ing pategalan ora bakal bosok. Tanduran lamun kebak plastik ora bakal bisa subur. Mula kang saking menika ingkang pokok njagi kan alam menika supaya tebih saking bencana nggih Gus. Iya Kakang matur nuwun mekaten. Dawuh Kakang Semar Badrana kawula nggih wa Badrana ya. Monggo kula dherekaken ingkang langkung rumiyin tumuju. Ngaten nggih Gus. Nika sing daredah nika nggih padha sami mboyong kalian kula tak minggah sanggar palenggatan rumiyin meminta marang pitedhaing Gusti Hyang Agung srana napa ingkang prayoga kangge nyirep pagebluk menika kanggo nyirep bencana menika supaya ayem tentrem lulus raharja balta tuntoyi bakun warapun kabur ngoten nggih Gus. Mula ingkang saking menika sawetawis monggo nika sing daredah dipisah nyuwun tulung kula tak memuji minta pitedhaing Gusti ana ing sanggar palanggatan nggih Gur. Kawula niki nawi mekaten kula tak madal pasilan misah ingkang samyos wonten ing pasulayan wonten ing alun-alun. Kotor sang Gatut Kaca kinan mapak arka suta Tole kae padha awat-awatono sing padha geger. Aku tak munggah ning sanggar palanggatan dhisik ya, Nur. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Kak. Wah, rame iki engko, Le. Lah iya to, Kang. Lah piye lho? Wis pokoke yen ta wong-wong mestina pada metu wis isine mung kaya sruh lho Kang. Lah iya ya Le. Ayo didelok Le. Ayo metu njaba regane ati.